Penake urip ning desa ki ya ngene iki, nar masak ora ndek bumbon-bumbon dapur garek melayu ning kebon. Nah iki dina iki aku pengen masak daging sapi. Lah jebule empon-emponku nang maki entek. Ya wis iki aku langsung melayu ning kebon golek jahe dhisik. Untunge ndek wingi-wingi iki aku ya nandur empon-empon, ya nandur mbah jahe, mbah kencur, mbah kunir karo laos. Sing ora tak tandur ki mau mbah dukun tok. Iki wae aku nandur semene iki wae enek sing urung do metu. Enek sing metu ya gergek semene-mene iki tok. Kan terkandeng iki jane wis entuk ya langsung wae tak kumbah terus tak gawa mulai ame tak gawe masak dagingnya iki mau. Nah iki bumbune komplit ya jole tambah uyah kolot kidul ben madep mantep rasane. Kemudian iki bumbune terus tak gongsrongke wae. Digonsrong nganti wangi jole tambahi godhong salam, godhong jeruk, ame godhong jeruk purut, godhong jeruk nipis, godhong jeruk limo ya sak duwemu sepenting godhong jeruk. Kemudian karo godhong serene aja lali. Aja lali takoki banyu Komora Gunung Merapi kono ben ora gosok. Wis dimasak nganti asat nganti empuk iwak sapine. Sepenting aja empuk-empuk nganti glodrek ngono kae. Nah sing kita wae tambah lalapan timun wis mantep banget iki menuku dino iki. Rasa kakek sambat, rasa kakek nyebut sepenting hal barokah wetenge wareg.